Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten pemirsa, nepangaken nami kula Betty Wijastuti saking SMK Muhammadiyah Rongkop kelas 12 TKJ Setunggal. Wonten mriki kawula badhe nyaosi pirsa ingkang judulipun ladang utawi alas. Ladang inggih punika area wiyar sing biasanipun dipun ginakaken kangge tujuan pertanian utawi kagem peternakan suket lan saged kangge dipun tanemi sayur-sayuran. Ananging daerah kawula dipun tanemi jagung, pari, pohong lan sapinunggalipun. Saged dipun tingali kanan kilen kawula menawi dipun tanemi kacang tanah. Pari kalian jagung sampun saged dipun panen 3 wulan sepindah. Boten benten kalian kacang 3 wulan sepindah sampun panen. Matur nuwun menawi wonten kirangipun anggen kawula matur nyuwun agenge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.